Salatullah salamullah ala Taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Para kanca mengerti ya, poso Ramadan badhe teka, do disiapke niat atine sing khusyuk nuprih marang ridhone. Do rajin ngibadah ing rina wengine, jaga lisan lan tingkah lakune, ora mung jaga mangan lan ngombene, tapi uga jaga rasa nafsune. Salatullah salamullah ala Taha Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Para kanca mengerti ya, poso Ramadan do disiapke niat atine, sing khusyuk nuprih marang ridhone, do rajin ngibadah ing rina wengine, jaga lisan lan tingkah lakune, ora mung jaga mangan lan ngombene, tapi uga jaga rasa nafsune. Salatullah salamullah ala Taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Para kanca mengerti ya, poso Ramadan badhe teka, do disiapke niat atine, sing khusyuk nuprih marang ridhone, do rajin ngibadah ing rina wengine, jaga lisan lan tingkah lakune, ora mung jaga mangan lan ngombene, tapi uga
joko rasa nafsune. Salatullah salamullah ala Taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Para kanca mengerti ya, poso Ramadan badhe teko, do disiapke niat atine sing khusyuk nuprih marang ridhone. Dorajin ibadah ing rina wengine, jaga lisan lan tingkah lakune. Ora mung jaga mangan lan ngombene, tapi uga jaga rasa nafsune.